dipun sekisaken anggenipun pinarak Mbah Sarim dipun sekisaken. Wah, golek surat dipun sekisaken anggenipun pinarak. Lelenggahan kanthi raos icaran sedaya. Apa, Nduk? Tresna yang dilarang. Tresna yang dilarang. Lah ini. Kaya tresnaku ning tresna mbak lho, Pak. Lah iya kuwi lho. Rimba musik
dadian loro tak sipenganti putri yasa lilaku kudu lilo sliramu dadi derpeke wong liya Rerepen prasojo sesarengan kalian rimba musik Trisno Larangan